Nyatlangeneng kalangjuan aklar mantan moncar tinon leraka konang suram sorotetan pacang kasolan pacaring kornameng kelakono dasari mongso katika wilayah kami kena mastu purama sidhem kami kena mastu purama sidhem silat mring Hyang Jagat Karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinambung langening kula pesta maksilis tantur lambeng Buddha jinandur tuturu katela tetula tulat mring Raden Marabdya Wini suda trengkang dinama dama pinardi tameng lata manjata kapasananing gemita tangrenging merlambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang mrwengkata setebyar dumadining wayang murwa pemakaning kandha narik tuting basa dume punung ngemu surasa yai naras saya karaos mulajari angrasa wandi urhing diri arasa rumangsa ngrumangsani lur jalma angil waca jarwe wis nakup caing carita lebet wis kagelar jroning pagelaran Jagus Catur amriksane pagelaran inggih purwa Surya Candra Darung Nyemang Kartika wis kinurba kutrateng kawasa sahari ratri angudri bawana prawateking doksina gilir kemanti temadate petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad padung lantang karta mangkarta isin rambun toya jawah pateng rembya dadung padake kutu-kutu alang katuga burono nyang bronto dadung branan tanpa wicalan padang trawangasinari sang Hyang Renang kang rasa murbawani jagat bonggeng jagat wetan tumunggup-munggup bonggeng kalengan mugrabang merangkal lampun keksayan dilat-dilata bumi saya dangu sumur sang Hyang Arga katon semal bakanan kira ngabang esku jenar kapur bawan sinaring sang Jepang Basanta tanam katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang dirumaya-maya bojeng gunung Pinumelan Kundalu kasil ring Prabancana lenggan lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis dangu soleng kawula tasih tinrasa kumaya buka karo Tegal sawahe angluhur surur tatana pedhote sinambi sendunan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan samara panggih sang Hyang Arga saya dangu saya inggil wis katon mala sinari jagat duringi prapapan lor kidul tanggulun sinaring jagat kang sami rebut rebut ijo rebut kukuwung Parandhe tatan wonten ingkang amadheging kuwing praja negari ing Wirata. Apancara krawu pambekaning kandha sare dimpangke ana negari Wirata dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sirasapan mulya menawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa panggut. Pekating paninggal kapantok uruting Cakrawala, wane-wane cakrek ing bawisik. Samane kedeping jurang, corong, kinoponggo serong. Kinarya susuing peksi lawet yang sarang burung
wonten ugi pasisir amder sasana jember kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung raya-raya karang kitri karo wiron kalapa bumi subur wasiten pamurung sateng kapunan dur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lampahi toya kang mijil saking sendang-sendang kang mening nirtane iline kang pinara para laene kang tinambe waduk kang binendung-bendung kinalu hangilane sawah nyang pategalaning nara kesma mokal pangoleng tetane bebasan datanana bumi sanjeng kengkeng selo sedaya tinanduran kang ora kapipandya Bathari Silanggal Pasabinan Yayang Rukmi Sari kang pinangka pratiwi pategalan rengga pawijing kang rembuyu gegodhongane ambek wae nganti kaya manglung mitane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadotan kuciwa cinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon aja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun siang kang samuang gelaring panggonan lamun wanci sarep sore samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe tatanana carane ngandhang aku rancing palang lepet tebih saking tindak Durjana cuti samya saiyep saika kapti akane luhring nusa bangsa tuwin negari ing Wirata wana gengembanging gunung anggo ngrenuk samri lestari tumurun para tumrah sadya dadi guru-guru kaling lingkungan langkung-langkung lamonta tinaliti sampun sami samet ing sesanggeman sampun tebe saking tindak sansaya sinansaya winada widananing macinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sejatining jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa mbabar karya kenging binasake negari ing Wirata nalika semana deng manjing marang jaman kucana panjang bunjung pasir pawungkir jinawi gemah ripah karta tata nyang raharja dasar guru kang gedhe bori padhang jagati dhuwur setur tato kuncarane turta kasusuring manca praja sinantawa ingkang astapa sareng adil bangsa negari ing Wirata menang rodan ucap dosa namaning Sang Nata Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bagindo Maharaja Matswapati ya Sang Prabu Matswapati ya Sang Prabu Durgandana nalindra pakuning bumi ingkang anggung anjejegaken kautaman watasama Bidodara Dendra menawi wonten titah ingkang gadhah lalebetan tumrap negari Wirata tartamtu den rengga kadang tuwinding paringi ganjaran dening Sang Nata Prabu Matswapati lirin alindra kang tansah mbau kabinde arisa juga lengganing madaning dampar kencana siniwaka Sangya Pradasyang glaring Cakrawala Promban Jedi manggung tanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil upacaring prabon Yayang Robing Samodra daratan medatan kantun banyak dalang sawung galing Artawalika kang sarwa retna laka parang unta sinten tengga keparang caket dene pangarsane kang putra pandhuting Gunung Suwini nggih Sang Resi Seta putra saking Sang Prabu Durgandana datan kantun Warangkanata dalem negari Wirata nggih Sang Rekyana Pati Nirbita sumambung wiswani wonten ing sakjawining pasewankan ingkang lenggah wonten madaning Siti Inggil Binaturata nenggih kang putra Sang Raden Utara yang Raden Waratsangka mangruwang drasmaning Diya Sangya para kawula samya ganteng pasisiran jejel riyel arep pepet bibit para sasatra pandenggul datan persela labes kathahing para seboy ing jawiyam bludak gendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu yang mondeng mangsa labu payu mekar mendhe jamur barating mangsa rendhem tumbang ngarangka jati ngarang mangsa katiga prandir ketal tidem jinem madaning pasewakan negari Wirata nadyan kuduan tataning ngobah sampira tatar wampah
kabeh arsa mung swaraning pradonga yang mangling marang gono. Mila sigra murmane pangandikan datung bangun pandika sang Prabu Durgandana ing dereng kababaring lisan. Para sidhem tatana bare walang lisik lan sanggaring para kawula tanggap sasweta gati. Milar sengangsek pisawane kanca, ndodho kanca ngangsek kanca ndodho, kanca ngangsek kanca ndodho. Milar sanggaring para kawula ngangsek pisawane. Niwang Sukmana mangadili duwi. Ana sasminan ingsun jagat wasesaning Upacara. Ya jagat pangestungara. Wayah tara jagat Patindra Jaladewaku. Ora mengko dhisik. Patih Nirbita. Ayo ndadake kaget pekenira si Patih Nirbita wondene sira ingsun wiji ana ngarsaning manira. Patih Nirbita lunamit pasang kalimantap betina bina ngelor dumaweng tawang luwang linepat ing tolak manu taunuk-unuk nuringgi diwaji sesemban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan diwaji Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Baginda Maharaja Maswapati kepareng paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan pun Patih Nirbita sinuwun saestu ing jawi sanget kuwatosing manapin ndurun salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maharas manahipun ingkang abdi kepatihan nanging sareng caket wonten ngarsa paduka Gusti kula Sang Nata manahipun ingkang abdi kepatihan tebih saking raos kemarasan sinuwun diwaji semban kula pangayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula Sang Nata Sri Baginda Maharaja Prabu Maswapati daunuk-unuk niki kati paranggon sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun ora ta diake pranata tata rakiting kaprajan aturna ana ngarsaning ingsun samendhang aja nganti kengaremben Patih Nirbita menawi paduka ndang bab tata rakiting kaprajan negaring Wirata sinuwun tartantu sadetan badhe nguji wandi para kawula samya sayek-seka kabeh karo luhuring rusa bangsa tuwin negari ing Wirata mandhapipun dumateng para abdi prajurit ing boten kendhat anggenya tansah gegladen olah kridhaning kaperang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartemtu boten badhe anggepuk unca paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun ingkang abdi kepatihan remu kasawurna putung semoga kabandhemna dewaji sembahan kula baunut-unut niki ya jagat pangestungkara teka gawe bombong sartane gawe marem tias ingsun mergo jangkep kang dadaturi Patih Nirbita ora liwat pakaran ingkang utama wae tindakna selawase urip dewaji sembahan kula iki menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula boten badhe suwala namung dereng lansak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Maswapati sinuwun Patih Nirbita atur bekti lan panjenengan ingsun ora liwat pangestu ningsun wae tampanono Patih banuk-nunuk niki sampun kula tampi mungkin dadosna jimat maripindhaing kasantosan sinuwun lan tatanan barisaning para wadya ingkang padha gantung sibo aja nganti ing padha saur manuk jeneng ingsun Dyanem Brahma tun mbabarake wigatine pasewakan sartane prayoga manggon mulunggu Patih Nirbita banuk-nunuk niki dewaji sembahan kula sampun boten ngerang prayogi pisanipun ingkang abdi kepatihan sinuwun Prabu Maswapati anak anungan nindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa aja mung kandheng ning mangucap nanging kababaro dadi pakarti seta anakku cah bagus anggone sira ingsun pija ana ngarsaning pun Rama ana ing negara Wirata padha kanthi raja sak praptane sira anakku cah bagus itu lo namit pasang keliman tabi
dina beneng kula duli dumawing Tawang Towang lena paneng tolak manu dina bena saking siku dendhaning Ubathara Rama Prabu nuwun panggih parang paduka miji dumateng wiswanipun ingkang putra pun Seta Rama anggen kula sowan wonten ngarsa paduka tebih saking Rubeda Araharja sawanipun ingkang putra manggih Basuki Yuwana Durga Mendhak Kala Sirna anggen kula sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matswawati mboten langkung kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Baginda Raja Matswawati Kanjeng Rama Prabu Kanjeng Rama Prabu Durgandana anakku cah bagus setaya sira atur bakti ana ngarsaning pun Rama ra liwat pangestuning pun Rama wae tampanono ya nggih kawula nun iki sampun sanget anggen kawula pundhya karya jimat paribe ndayana ning kasantosan parang pangestu paduka Kanjeng Rama badhe kula cancang pujeng peni dumawing wijang rum keting pradaya saestu ndadosaken cahyon mercahya daging rakayiwanan Rama Prabu kawula nun iki Seta wonten timbalan mesti wae gawe kaget tiasira wontene sira ingsun miji beda lawan padatan mun romonganake pasewakan agung nglumpuke sangganing para kadang sentana nayaka nyang punggawa sartane para kawulaning para Janagara Wirata Seta aja grawal atimu merga pancen kewajibanmu minangka putra Wirata kuwi kudu tansah ngemban marang dawuhe pun Rama ya panjenengan ingsun minangka dadi nalindraning para Janagara Wirata mula kang saka kuwi prayogan nggon mulungga Seta kawula nutur iki Kanjeng Rama nuwun sewu jalaran kula menika tasih putra paduka piyambak kula menika tartemtu ugi dados nayakaning praja wonten praja Nagaring Wirata pramila mboten langkung kula tansah ambangun miturut marang dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu sampun ngantos senajan kula katimbal wonten ing Wancirina nadan wonten ing Wanciratri menawi menika dados kewajiban kaprajan Nagaring Wirata tartemtu mboten wigiringa-ringa kula badhe sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu maling sapmangke gandeng kula sampun ngadhep wonten sakmadaning kedaton wonten ing pasewakan Nagaring Wirata duh Kanjeng Rama malah kula saestu nyadhong dawuh timbalan paduka menapa paduka badhe paring inggih menika pidana wonten ngarsanipun Kang Putra menawi badhe paring paukuman dosa menapa ingkang sampun kula tindakaken tartemtu kula boten badhe swala menawi kula kudu nampi pidana saking tata pranata hukum wonten praja Nagaring Wirata lajeng menawi paduka Kanjeng Rama Prabu badhe paring ganjaran wonten ngarsanipun Kang Putra lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi wonten praja Nagaring Wirata pramila Kanjeng Rama kula suwun kanthi sanget ingkang Putra nyadhong dawuh timbalan paduka nungsung pawarta kula nyadhong dawuh ingkang Putra saestu nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti satotama dawuh pangandika paduka Sang Prabu Durgandana Kanjeng Rama Prabu lenggeng ramyaning Kang Driya Leriwang Candra katawengan endas kato betan limut kabyarsaning para jin remeng driya manawung kagawa ngenyang wisesa ya jagat pangestu para wayah para jagat
Seta kula wonten timbalan. Yektine nggone pun Rama nganake pasewakan ingkang beda lan adat sing wis kalakon iki. Mergo atine pun Rama iki bingung. Penggali pun Rama iki sarwa-sarwi budreg sartane judheg. Madaning atine pun Rama. Ya mergo nggagapi marang lelakon sartane kahanan ingkang wis dumadi ana ing praja negara Wirata. Seta mangertiya. Pokal gawene pamanmu rupa kenca apa dene pamanmu kenca rupa sartane pamanmu Raja Mala ingkang sajak bakal mirang kampuh jingga pundhatan para ratu ngersanipun Rama. Teka wektu dina sak mengko wis mesah sartane wis mecah tuwin misah antarane negara ing Wirata dadi kapérang dadi loro ya kuwi Kasepuhan sartane Kaneman teges ing kono bakal ana sing jenenge Kadipaten Wirata. Seta pun Rama bingung lelakon sing kaya mangkene iki kudu ndak kapake lelakon sing kaya mangkene iki pun Rama kudu dawuh apa sartane aku kudu nindakake apa supayane mengko ora ngembet marang karaharjane para kawula sak praja negara Wirata ingkang ora mangerteni kenthang iki muli nglakon pojok larit ing kahanan. Mergo pamanmu sak telune kae nek wis wani tumindak nek wis wani kelawan merengkang kelawan pernatang praja negara Wirata tartentu ora wigih ringa-ringa ora nyawang sapa wae yen to kuwi luput tumrape pamanmu sak telune mesti bakal disingkirake sartane bakal diparingi pidana. Mula Seta pun Rama bingung. Pun Rama banget bingung Seta. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Kula kinten perkawis mriku sedaya kawula ugi sampun sami mangertosi, tuwin ugi sampun sami mangerteni. Tumrap menapa ingkang sampun dipun tindaken dening pamaning Kadipaten. Iya paman Adipati Rupa Kenca, paman Adipati Kenca Rupa. Ya paman Raja Mala. Kanjeng Rama malah ingkang putra piyambak sampun pikantuk dawuh saking paman tetiganipun biling sak mangke ingkang putra pun Seta kedah pados sawung saking kasepuhan awit paman Raja Mala ingkang adreng kepengin ngawontenaken adon-adon menungsa. Lah kuwi sing arep tak rembug, kuwi sing arep tak jaluki sira anakku Seta bakal tak suwuni pamrayoga kepiye mangkone nggone pun Rama bakal nggagapi marang lakon iki. Seta wonten timbalan apa kowe wis entuk jago saka Kasepuhan? Nuwun sewu, awon-awon ingkang putra mriku mangke sampun saged ngupadi. Tuwin sak mriku sampun samapta ing ganti sawe going diri. Jago saking Kasepuhan. Kamangka anggenipun paman Raja Mala kepengin ngawontenaken adon-adon menungsa mriku, piyambakipun kepengin ngetingalaken bilih Kaneman menika langkung digdaya, tuwin langkung gadhahi pangwasa tinimbang Kasepuhan. Pramila Rama, ingkang putra piyambak ugi boten wantun ing sakmangke badal dawuhipun paman ing Kadipaten. Wah, jagat pangestu karo wayah para jagat. Nggih. Seta wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Kanjeng Rama Kadipaten. Yen to pancen kowe wis entuk jago, yen to pancen nyata kowe wis entuk jago saka Kasepuhan, dimen plong sartane dimen padhang. Atinipun Rama ndak jaluk supaya jago iki larapno dina sak mengko iki uga ana ing kedhaton negara Wirata. Seta. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nalin trompok marwa sing sang katriku katriku mulung mangrompak ing wadya ordo korore kakiri-kiri
Ong ong Duh Kanjeng Rama sewu-sewu kelepatanipun ingkang putra Dagung Pangaksami piye seta menawi paduka ing sak mangke badhe nyuwun bilih jago sawung saking kasepuhan kedah sowan dinten sak menika ya supayane plong sartane supayane padhang atine wong tuamu ing Wirata mekaten iya pramila lajeng mangkatipun ingkang putra Benjang menapa seta babar pisan ora ketang sambung basa ingkang ndak suwun supayane nimbali tuning nglarapake sowane jago saka kasepuhan jenenge sapa anake sapa omahe ngendi aku tak pengin weruh nggih prengaten kula nyuwun pamit madal wasilan anakku sita sing ati-ati aja kaya bocah cilik anakku cah bagus. Pandam sumula amadhangi jroning pasareyan ngenane watana ler katon kang remu-remu kalingan ngrangan sandya sang Hyang Manah Langkung Baboyayi eman-eman
Iratente Rangkaya Wasunggawa Mandra alon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika gawe tresna yen ngandika gawe tresna Jagat Pangestu-ngara Seta wana timbalan orang kusik kowe tak menimbali jago saka kasepuan iki kok malah ana bocah alasan munggah kedaton ki sapa iki Nuwun sewu menika sanes kok bocah alasan menika senes lho sapa awake kok gedene ra jamak-jamak mongko lungguh cerak gambang ki Seta nggih Kanjeng Rama iya sapa iki Aturuninga menika sawung saking kasepuan. Piye? Menika sawung saking kasepuan Jagat Pangestu-ngara. Jago saka kasepuan iki? Iye. Walah kok dedeg piadeke ngungkuli karo pamanmu Rajamala. Pripun? Anggen kula pados jago pinter napa mboten? Iya, pinter-pinter. Sapa iki? Kula aturi andangu kemawon. Menika lari saking dusun Pejagalan atmajanipun Kiai Jagal Welakas menika pun Jagala Bilawa iya wah idian nyolot nganti jobine retak kabeh iki piye lho iya wah kula aturi andangu kemawon Rama Prabu ya Seta prayogatna lungguhmu sampun mboten kirang prayogi Kanjeng Rama Jagala Bilawa iya bocah Pejagalan anggonmu ndak piji sowanmu lumantarat majaning Sun Sita sowan ana ing Rajanegara Wirata padha kanthi harja sak praptamu Jagala Bilawa wah Prabu Maswapatiya nggonmu nimbali kelawan sowani Jagala Bilawa aku sowan ana Kedaton Negara Wirata slamet tekaku ora ana alangan suwiji apa Seta wana timbalan bocah saka dusun Pejagalan monggo iki ming batur kawula cilik tukang jagal kebo tukang jagal sapi lah kok dadi ora basa karo panjenengan ingsun iki kepiye waduh kula kesupen matur Kanjeng Rama. Piye? Lare menika dipun temu wonten sak madaning wana. Pramila lare menika
ugi mboten nggadhahi tata krama. Oh, anak pungut ngono. Iki. Walah, ya wis, ora apa-apa. Mesti wae ora dosa. Gandeng iki jago saka sepuhan. Iki. Ya, jagala Bilawa ya, Prabu Maswapati ya. Miji sawane jagala Bilawa, aku ngaturake basaku katuru Prabu Durgandana. Ya, jagala Bilawa tak tampa. Ora liwat pangestu ningsun wae tampanana. Ya, tak kegem dadekake jimat. Ana apa sartana ana wigati apa nimbali kelawan sawane jagala Bilawa ning Kedaton Negara Kirana. Lumantar Raden Seta, aku mung dilarak. Wah. Ngerti dengkule rong mari barang. Mung digereti. Direwangi kancane joget ra melu joget. Malah mung dilarak-larak. Utu anak ratu sak gecek ndase mau-mau. Lho. Kok dadi kowe kaya ngono? Aku ki sing menang dawuh karo kowe. Ya wis. Ana dawuh apa? Prabu Maswati. Balawa. Ana dawuh apa? Mesti wae wis nampa dawuh. Saka anakku Seta. Dawuh babakan apa? Babakan ya kuwi kowe ingkang katuding sataring kadhawuhan madeg jago saka sepuhan nggone kadangku ing Kadipaten ya ing Kaneman. Ya kuwi sirupa kenca karupa sartane Raja Mala ingkang adreng kepengin nganakake adon-adon menungsa. Piye? Kira-kira saguh apa ora? Prabu Maswapati, Balawa piye? Yen to kowe dawuh karo aku ki kawulamu. Aku ngiyup kamukten ana ngersamu. Ana ngersane Sang Prabu Durgandana. Kula gandeng aku mung kawula cilik, ora pantes yen to aku mbadal dawuhmu. Nanging yen to aku ora didhawuhi apa-apa, tumuli aku nindakake sartane aku nglakoni sing ora mbok dawuhke, mesti wae bakal nampa dosa saka ngersane ratu ing Kirana. Yo. Sabanjure kula kangsa kuwi aku mung manut sartane aku mung bangun miturut kelawan dawuh Sang Prabu Durgandana ya Sang Prabu Maswapati. Aku sagu dadi jago saka sepuhan. Wah, jagat Dewa Bathara. Cemeplong raos sing manah ingsun Balawa. Teka kowe ingkang sagu dadi jago saka kasepuhan, teges kowe bakal nulungi marang asmane Prabu Durgandana ya panjenengan ingsun iki. Yo. Gandeng aku sagu tumuli kowe arep dawuh karo aku. Sang Prabu Maswapati arep dawuh kelawan Balawa, budal bisa apa nggonku tanding lawan Raden Rajamala. Balawa, ana dawuh apa? Ndak suwun supayane kowe budal ana ing dina Selasa Kliwon, ya ing anggara kasih sesuk. Aku kinen budal munggah ning Blapar Kawat Kendeng Waja Jangesencang sesuk tiba dina Selasa Kliwon. Ya, Balawa. Ya, wis to dawuh Sang Prabu Maswapati. Balawa, ana dawuh apa? Gandeng kowe kuwi wis klebu nayakaning praja, merga kowe wis gelem madeg jago saka sepuhan. Kowe njaluk bebana apa? Tak pinanggani. Kowe njaluk wadyabala segelar sepapan kinarya ngrumaja ngilakumu, ndak paringi Balawa. Aku tak takon, piye? Apa ana wong perang tanding siji lawan siji? Nggawa wadyabala. Apa ana wong gelut lenang padha enange ngirit wadyabala? Ora pantes. Wah, Balawa ki gaweane jagal kebu sapi. Nek musuh Raden Rajamala wae tak kira ora ana apa-apane. Edian. Wah, urung ngerti karo adikku Rajamala kok wis wani sesungaran. Ora boleh teges sesungaran. Nanging aku gedhekke kelawan atiku dimen mengko ora ciut. Nalikane maju munggah ning Blapar Kawat Kendeng Waja. Yo, aku wis tanggap. Gandeng kowe njaluk wadyabala segelar sepapan, terus kowe njaluk apa? Aku mung njaluk karo Sang Prabu Maswapati saknayakane. Kowe arep njaluk apa? Sapungkure Balawa, nggonku bakal munggah sesuk munggah ning Blapar Kawat Kendeng Waja Jangesencang ing dina anggara kasih sesuk. Aku njaluk sapungkurku saka kene. Ratu Wirata saknayakane
aja ana sing dahar, aja ana sing ngombe, aja ana sing nindra. Terus banjur aku njaluk supayane Ratu Wirata saknayakane munggah ning sanggar pamujan, ning sanggar pelanggatan ndongake lawan lakune Balawa, muga-muga kalis sasinamburna jujur semulur nggonku ngayomi kalungguhan Praja Negara Wirata. Panjenengan ingsun saknayakan ingsun ora kena dahar, ora kena ngunjuk, ora kena nindra. Yo. Ndongake kelawan laku sak laku jantrane Jagala Bilawa. Yo. Yo, aku sagu. Suwene wektu wiwit bengi iki nganti sesuk tumapak dina anggara kasih. Yo, aku sagu. Siji meneh. Apa? Yen wis ora dahar, ora ngombe, sartane ora nindra lan ndongake lan Jagala Bilawa, surune kowe nglakoni ndongake lawan aku kuwi kowe ora kena campur karo garwamu, kabeh wae ora kena campur lawan wong wedok. Balawa, piye? Nek kowe kok koyoke ora iso dirembug. Ora iso dirembug lire piye? Wah, abot nek perkara wong wadon kuwi abot Balawa. Wah, wis sagu ora. Nek aku sagu, nek kowe sagu teges semulur nggonku tanding lan Raden Rajamala. Nanging yen ora sagu, nek ora sagu ya ikhlasna Praja Negara Wirata. Ora sah ngarep aku menang mungsuh Raden Rajamala yen to kowe arep campur karo wedon. Kakyatri sang kapirangu rinangkul kinempet-kempet dos sang retnaning bawana. Wah, jagat pangestu ora ayal tur jagat. Balawa, Prabu Durkandana piye? Yen to pancen mung kuwi sing dadi panjalukmu. Yen to pancen mung kuwi sing dadi kekudanganmu, panjenengan ingsun saknayakane sagu. Lahir batin. Yen to nganti kowe nglencati janjimu, teges tetel kanalindramu. Yo, sineksen jagat saisine, panjenengan ingsun iki nalindra. Pangandikaning Nalindra kuwi sabda Pandhita Ratu ora kena wula-wali kaya bantu manggodhong sendhe. Yo, yen mangkono aku njaluk pamit arep tata-tata samapta ganti saweging diri belani sartane ngurungkepi ateke Praja Negara Wirata. Ndak barang puja puji santi Balawa muga rayu niskala lakus jantramu nggonmu tanding lawan adikku Rajamala ing Jagala Bilawa. Balawa parto kakane. Balawa, aku mbok junjung arep mbok apake? Wah, Prabu Masawati, piye? Aja kaget, aja wedi. Aku njaluk karo kowe sawangen kanthi permana jati. Kira-kira jagate Balawa iki jejeg apa doyong? Yen jejeg teges bakal semulur nggonku ngrengkepi Praja Negara Wirata. Nanging yen doyong ing mengkone bakal kalah nggonku tanding lawan Raden Rajamala lan Sang Prabu Maswati. Kudunge kelasake marang kalungguhan Dampar Kecana Negara Wirata. Wah, jagat pangestu Balawa, ndak sawang kanthi permana jati. Jagate Jagala Bilawa jejeg ora mingko sartane babar pisan ora doyong. Wah, njaluk pamit.
setunggal wayah para jagat seta wonten timbalan. Ngene iki lho sing aku seneng. Ngene iki lho sing aku bombong. Kaya mangkene iki sing pun Rama mongkok. Pripun kados pundi Kanjeng Rama? Ning atase ming kawula cilik teka gelem labuh labet tumraping negara Wirata. Mula kang saka kuwi seta ndak jaluk supaya ning mengko kabeh para nayaka sartane para kawula ning Prajanegara Wirata kinen tata-tata samapta gati sawegaing diri njurung pamuja ngersaning Gusti kang akarya loka muga-muga semulur nggone Jagalabila wong ngrungkepi marang Prajanegara Wirata. Ngestuaken dawuh. Lajeng mangkatipun ingkang putra benjang punapa ora ketang sambung barcala nglintang tumuli budhal dina iki seta nyun pamit madal pasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik patene Rebita wonten timbalan babar wisan kaya wis purna jejeban pasewakan sun dawuh lawan jeneng sira bubar kang padha sibuk ingsun kundrang daton nuwun ngestaken dawuh kepareng kula nyun pamit madal pasilan diwaji sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh patih Nirbita purna gati ning mananggilan arsa sang nata kundrang daton jeluk saking dampar jana kinamben gamarang gading kadheraken sang janing peromban jadi manggung ketanggung Joko Palorolo ingkang samya ngambil upacara keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya sang Sri Naranata lamun sinandra tansah sesanti kamulyane